kloset. Mangsamu rae kok jumbleng ngono iki. Rene. Apa? Lho kan aku kangen karo kon. Rumah samu. Modar. Wong lanang nyepelek karo wong wedok, lambemu ngenyek-ngenyek, Ora. terus lanangan nopo karo wong wedok, guyon-guyon. Hei! Ora ndang dingenekne ben kena. Kok iso rumangsamu apa aku mbok kira apa preman-preman mbongorasi preman ndi, Aku ki wong wedok, koyok ning itak, koyok wong wedok umume, rumangsamu apa, ngenyek-ngenyek wong wedok. Emang raimu gak meletek teko wong wedok? Syukur, modar. Apa? Sekarang itu anu ya, Mbak, kesamaan gender. Betul, Emansipasi. emansipasi wanita, Mas. Ora enek wong lanang sak dhuwure wong wedok ora enek. Sekarang sama. Betul, setara. Presiden yo nek sing wedok. Kon niku mek rupamu biasmu koyo pentol beranak. Macem-macem karo wong wedok. Mangsamu bener emansipasi wanita tapi eling bahwa seorang pria itu adalah pemimpin. Wong wedok iku kudu ngajeni, ora semena-mena sirah kono ngene. Rumang sama dilat pisan kowe. Aja mbok dilat, kapanane mbok dilat sik nayeng kok iso lho rumangsamu. Lah aku wong wedok nuwun sewu Mas, kula pembelaan seorang wanita karo makili ibu-ibu nang kutha Mojokerto nggih. Nuwun sewu. Perjuangan seorang wanita itu lebih berat daripada bapak. Ya ora iso no. Alah wong lanang mergawean bengi sing wedok tekan endi Mas? Karek ngatong Loh, wis kewajibane wong lanang ngekeki nafkah karo wong wedok. Ning perjuangane wong wedok kon ngerti selama ngandut 9 wulan 10 desa. Dino, Mbak. Dino. Biasa ya kambangan. 9 wulan 10 dina. Paribasane perang Mas, perang cakil Mas. Sabil. Sabil. Perang totone nyawa lek bayine lair, lek slamet ya bayine, lek gak slamet mboke. Totone nyawa Mas wong wedok. Wong lanang mangsamu pirantep. Apa? Nek wong wedok totoane apa? Nyawa. Mergo apa? Ngelairno jabang bayi. Wong lanang luwih antep. Antepe nang apa? Sunat. Nah, alah sunat gur diketok pucukane tik ngono. Nah, diketok mek 5 mili, wong sak wedok mili. lairne. Oh. Lho, nek sampe ana blesete. Hah? Nek wong lanang sunat nek sampe ana blesete apa rantek? Lah nek entek apa kowe puas karo suamimu? Lho, dipikir wong lanang ku ya buat mulane wong lanang ku sunat ping pisan, ora mau sunat ping pindho. Lah wong wedok jare wong lahiran ku tontoane nyawa antep bolak-balik yo metang-meteng mereka dari antep apa. Jangan salahkan ibu mengandung, Mas. Lah iya, Salahkan bapak menaruh burung. Hei. Niki Ya, bener kuwi. Lo paribasane wong wedok delok Wong wedok rekoso. Esuk gaweane. Esuk masak ngladeni raimu badhok apa sing wong wedok masak. Umbah-umbah. Ngopeni bocah sekolah. Kon paribasane wong wedok masak yo, sak masak lek ana gak enake sing dipaido sapa? Wong wedok ana masak terus masang apa? LPG lek mbledot dhisik sing bongko sapa? Ayo, lek wong wedok mati ya ora bineh wong lanang kok. Lho, gunane apa dia duwe? Ngene iki merendahkan wanita niki. Bener kuwi, Be. kon apa wong wedok lek mati rabine. Rabine lho. Ya ampun. Wong lanang yo luwih rekoso. Lah wong wedok trimo wong lanang sing masang LPG kok malah. Kon rene mang gawe klambi iki sing setrika sapa? Wong wedok sing nyepakno pakaianmu sak pengadeg iki wong wedok, ngerti ya? Lek gak ana wong wedok, kon iso klamben ngene. Rungokno, Be. Sing nyetrika wong wedok. Laundry no. Iya, Mbak Laundry. Sik to, kowe iki jane bolos apa? Bola tuh geger aku yo bingung Kon suwe-suwe tak pongor lho ya, Aku golek bola aku. Iki asine gelo Pak kali kula. Anu to. Mbak, Robo niku biyen niku bojo kula ning Raden. oh jane wis apa? Tunangan. Dajaleke bojo. Pun nikah. Mbok matak sing bagus. Awor, Mbak. Pun nikah. Nuwun sewu Mas. Nggih. Mas Dalang nggih pancen kula kali Andi TB pun nate gandeng. Lah kok bisa lho? Nggih niki perdebatan perkara lanang karo wedok nggih ngeten iki geger. Pakai sapu rasa hidupmu tapi Wis. Lah sing Ora usah ngene iki aku isin, nangis. ngeten iki kan kados buka wadine dhewe. klemben roti-roti. biyen saiki Tinggine munggah amben. gematimu wis ora kaya biyen. Lah jagung bakarane, Mula iku tanggung perkarane, tenonge dilumahne. ngomonge dikenahne. Lah kowe iki kok nangis kenapa? Rumah sing aku nangis ora perkara aku ora dadi karo iki. Lah sebabe Bacut.
bacot to Pak. Kowe dinyek disepele. Genten bantan. Ora perkara disepele. Ora jarek, Prop. Omong ngono. Apa? Ora jarek, Prop. Pantun lho, nggo pantun lho. Ora jare. Ora jarek, Prop. Ora kathok. Ora kotang. Kuwi isis nang nggih popo. Pantun iki pantun. Pantun yo. Arana Mas. Iki pantun kanggo hatimu ben tidak terlalu sakit. Ora jarek, Prop. Ora kathok, ora kotang. Piye, Mas? Orang lirik, Prop. Ora melok, ora nyawang. Iki lho gambarmu. Tak belani kowe iki saiki. Ra jare, ra kathok, ra kotang. Ora melirik, ra melok, ra nyawang. Iki lho gambarmu. Walik sing guri. Nah, ngono. Wes rasa nangis. Wong kowe ya dulurku. Mbok piye carane aku iki supaya Kowe nyapa dadi nangis besti. nyapa? Kowe iki jare wes to sing biyen ya biyen. Perkara apa neh tak belani pokoke. Aku kurang apa tadi bojomu selama iki? iki. Lah perkara apa? Bacot, Mas. Nyapa to? Blangkon kok dikai fresh care. Sapa sing kei? Rumang samu sirahku masuk angin apa piye? Kok dipres care lho. Ambune to. Jare ngeluh. Ngono ku ya mbok ngerteni. Arek-arek kan bela aku. Perkara kon ngene buka wadi nang kene ya gandeng, perkara gandeng awak dhewe rumah tangga sakmono suwene lek gak dadi ya wis. Biyen saiki, Be. Kayak nyapa teh buka wadi ning kene. Ya gak Sik to. Aku anggek mambu iki kok presker kok tengi. Lu campur keringete. TB iku kok. Nemen nek kekeke nemen to. Ambune lho ambune. Ora nyuti kok. Gawene apa piye? Dah. Nek terjadi perang Bintara Yana. Ayo terusno parianmu perkara apa gak trimo lek aku dadi bojomu. Kowe iku mbok aja nyuwun sewu iki ning Kota Mojokerto ya, aja saling menjatuhkan. Nek kowe pancen njaluk menjatuhkan eling kowe ya. Eling apa? Kowe pancen bener saiki dadi sinden kondangne mbok elingo. Biyen kowe mung trimo dadi apa Dadi apa? Kok bakul gethuk kok sombong Kok iso buka karo masyarakat kene Lah, Aja nyapa? kaya ngono. Masih aku biyen bakul gethuk kon saiki aja sombong ya an BTB. Nyapa? Perkara saiki dadi dagelan kondang. Nuwun sewu Mas Nggih. Dalang. Riyen niki mun trima turut pasar. Mek trima dodol manuk ro aku. Ora apa-apa penting halal. Oh, gak apa-apa sing lancang ya kon. Nyapa? Lah apa manukmu kok nutuli gethukku? Ayo. Walah. Kuwi ya perkarane. Sing salah ya kowe no. Apa? Gak ngerti manukku lewat nyapa gethukku mbak ler. Loh, Akhirnya lumrah. gak kutul. Bakul kok, bakul. Bakul lumrahe Bakul. tawa-tawa monggo gethuke monggo sinten ingkang ngersakaken gethuk. Alah gethuk ngringet nek dipamerne. Lho gethuk ngringes piye to iki? Anget Mas Oh, Dalang. anget ya. Anget kan wonten gethuke anget to Anget. ngeringet. Lho, kon gak ro parutane kelapa gula abang. Parutane rupane ireng. Gula abang. Kurang ajar. Gosong kowe ora mung iki gosong. Dadi ireng wong kok kemritik kuwi lho. Aku tau ngerti. Antene Rumang kok larang. Tapi yo nyepele kok sejene mau dindo preman. Mosok Purba ki gak rukun karo pake. Lah kok ora tau di grup, anggere pake main kok Purba gak tau dijak. Lah kono ki lho ora mikir. Terus kon iku urusanmu apa masih aku karo pakku gak grup. Lah grup mundi saiki sing jelas. Lho, Pisah. Nyanyi. Lapo nesu bakso beranak nesu. Ora nyapa nesu. tapi ya jangan khawatir. Kenapa? Ada saya di sini termasuk anggota pilihan. Anggota Anggota pilihan. pilihan. Pilihan terakhir yang paling murah ya. Ora ngono. Yo Kowe gak iki ngono Cak Gandul. termasuk Dalem. Ngaten diselingi ngaturke pamulutan nggih. Nggih. Monggo Mas Sadurunge Dalang. anu lho, Mbak Prabowo sing keuangan aku sing pelok barang niku. Wah, nggih. Salam-salam. Siap. Keuangan niku. Luar biasa. Ojo nglingkuki kon. Apa? Aku nembang iki. Oh, nembang-nembang. Aku nembang karo ndonga kon lek iso berarti bos. Ya. Lha kok kenyek perkara ndonga kowe ora ngerti to. Sing wiroah ben-bengi ning Masjid Agung Kota Mojokerto iki sapa? Mas TB. Awakmu. Kaset. Loh, Wah, ya kaset tok diumumne to bebe. Gayamu. Nuwun para sederek-sederek sedaya. Nggih. Tepangaken nami kula praberini
Mugi-mugi panjenengan sami pinaringan kawilujengan. Amin. Pinaringan bagas kuarasan. Amin. Pinaringan rejeki ingkang kathah barokah. Amin Allahumma. Amin. Donga ini nembang karo donga. Raimu iso gak? Apa ya iso? Rene, ayo tak tonyon. Mau ndongakno Pak ya kliwat to. Kok iso, Cak? Kok iso? Wis to, ngenyek. Wis, sak durunge sewu Pak kula niku masuk elek-elek ning gawe anake sukses iku tirakate gedhe. Lho, bapakmu kados Pakmu Barok kuwi tirakate ya poso Senin Kamis dilakoni. Poso Ramadan. Nek bapake sampean tirakate apa? Ben anake sukses tak kula nganti direwangi tirakat. Apa kuwi? Poso pandemi ket 2015 nganti sakniki direktani. Kuwi Pakmu mati. Lho kuwi mati to? Mati. Lah kok ora telepon? Lah mulane wong kowe dhewe nyekare ra tau kok. Lonteng iki iso gak? Kula niku klasik, Mas. Wah, dhewe. Mun slendro. Slendro ngadep endi, Be? Slendro sing endi, Be? Slendro pelok karo slentem. Slendro. Arek milih win. Slendro, Mas. Slendro. Slendroe ngarep ki lho. Lah yo takon minjarne yo pangen. Gak usah geger kon mosok lali. Slendro kan karo komet. Yo saiki ning kono. Kowe awake dhewe rasane tukaran. Iya. Kowe dina iki tak gandring. Gandrung. Mojokerto niku remenanipun slendro. Oh ngaten ya. Tapi mboten cek. Lah kok tapi ngejak gandrung. Mangga kuwi ya. Slendro. Tak gandrung dawa sing romantis. Oke. Oke, Mas Andi DB. Lek DB. Rukun Islam. Piye to? Gandrung kok rukun Islam lho. Rukun Islam iki pepele. Mbok sing romantis. Miras pantes arep tak rupiah. Iki ben saja. Mosok kon delok aku koyo bedhog to, Mas? Soale rukun Islam. Lah nek iki bedhog Kowe udah golek pasangan, aku lho golek ya. Anu, Seli. Saya putih. Seli. Seli yang mana? Ya itu ya. Oke. Iki padha arek etane lho iki. Kita cocok karo Mbak Probo. Iya ta. Padha iki. Tandaan. Nah, satu-satu pasangannya. Ijo tak tambahi mangan. Kok lancang ijol kon mati urip karo aku. Kene. Oh, iso mati ijol. Sini Dek Seli. Alah. Barekan. Jari itu benakno sih. Barekan Seli karo aku ku punel aku. Jare seneng kamu sing punel. Punel nek iki. Pun. Iki ra trimo punel iki. Meskipun kedodoran tetep cantik. Nah. Lho halus lho Pak ya halus. Sini Dek Nah, mame Seli. kaya apa wedok kaya ngono iku halus. Loh kok Mas Andi? Apa, Aduh, sayang? Mas Gandol. Mas Ini iki lho Mas, lho sing wedok matane gak ngerti lho Mas. Aku jane yo keton. rasa cerewet. Lah kan bojoku lho mosok iku jane ayo Mas Andi lah kon apa ya mbek iku Lah wong ya kleru nyebut wae kok arep Jelas wis berhubungan kuwi. Wis kon mesti gandeng karo Seli kon mesti. sumpah aku mek ngingut tok aku. Ra tenan to, ngene iki lho. Aku lorong piye-piye kok wis dinguk iki lho. Gak Mas, iku mau mek kelalen titik aku. Tenan. Temenan Mas? Yakin? Yakin Mas? Iya, awak berkumis tipis cantiknya. Mempesona bukan Mas? Istimewa. Ih janggutnya. Alah, ya awak. Pipinya ih cekik, cantike, ya ampun. Tang ting ting tang ting ting, tang ting ting tang ting ting, deng. Lho, iso kowe. Iso kowe dolanan iki. Ayo, matamu yo, Lho, rumah tangga kok gegeran le. Iku romantis lho Mas karo bojone lah aku kok mbok jelungkokno Mas. Kowe manggon iku mbok yo anduk panggonan iki jembarnya apa kok ning kene iki lho. Malah kaya kulkas kowe iki. Arep tak kowe pengen romantis. Ya koyo iku lho Mas. Sayang, Iya sayang. bathukmu kaya apel. Mripatmu kaya anggur. Irungmu kaya nanas. Pipimu kaya duren. Janggutmu kaya manggis.
raimu kayak pasar buah. Kok kaya ngono Mas Adi. Ayo, jajan digandrung, ayo. Kaya Romantis. Diajeng, Kenapa Mas Gandul? kamu mau apa nanti akan saya belikan. Apa ya temenan Mas? Rungokne nduk wong ayu. Iya Mas. Pedro, sapa ra bawa? Ngerasa bawa adan ra apa-apa. Palung pakil tiup-tiup. Bawa. paling gak iku nembang iku lho wis didindingi iku lho. Jane sama iso apa gak sih Aku Mas? tak bawa sih to. Nah, ra bawa. Slendro iki apa? Pedro pedang kuning ra apa-apa. Sinebut lho. Oh, madakno cakep kok iki. Ya gak ngono Mas, aku ki yo ngenteni sampean. Sinebut. Sinebut. Nadyan. Sinebut. Tanganku wekku dhewe. Iya iya iya. Aku wekku dhewe aku. Ayo. Wong bojoke ki yo duwe laras dhewe lho Ya. Mas. Nah, Pangkur. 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 Belok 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 Aku belok. wekku dhewe aku. Yo ngulak alik penggeder. Nano nano. Nah. Jroning sepi sirep jalma kene lungguh diajeng. Marang pungkakang nyanyi. Depangku kene ibarat iki lungguh kursi ya wong ayu. Dadi kok Iso kowe iso. Terane. Tiru. Tiru, ayo. Nyapa to peteng kusun apa ya? lho iku romantis kok bar ditembangno terus dipangku. Kowe ya pengen nunggu kursi. Yo iya. Tenan. Ora sagetin lho ya. Enggak wis nembang. Kok malah Kursi apa kuwi? kok malah kaya? Kuwi jenenge kursi kayu, nek iki kursi pantai. Oh iya ding bentuke. Tapi yo mengkurep to, Be. Kursi pantai ngene iki ora tau ning njero pantai kowe iku. Lah tapi Kon lek dadi kursi pantai lho aku eling anakan gajah. Nyapa? Yo ono lalene. Kuwi ora terale. Apa? Aku. Ndang kaya iku lho. lungguh ijenan tanpa kanthi coba kene diajeng sawangan rembulan ana ing angkasa kae wong ayu Bulan ndi to matane Mboten picek enten yo. lho. toprak Tok men. Iku perumpamaan yo etok-etoke. Kon iku Iya. pikiran kang lango aku ya iso ngono aku ya iso lho. Terane Mbak Prof. Arep gandeng tangane Mas TP, arep gandeng tangane Mas TP. Iso lho kan apik kan. Potonganmu malah kayak celengan Semar kira-kira. Obah kok sak awake. ngambur awang Diajeng nagari. Dawa katimbalan Kang Mas. Bebasan jaket tepung belak anggonipun kakang padi wanita kang bisa gawe senengake ora ana wong liya ya mung kowe. Apa ning atimu isih ana papan panggonan kanggo nandur kowe kakek kang. Yo, guyumu aja kenemenen. Aku nek kadung romantis ngene iki, Pak. Napa? Terbawa suasana. Wus lawas kanggonku nunggu diajen apa mau kowe kelakon dadi garwaku kowe bakal napa Nyuwun ora usah angel-angel Kang Mas. Sak umume ae aku nyuwun mobil. mobil apa yo kelakon biasa aku rene ngebis gak kon tuku mobil Mbok sing romantis ambak ora mampu omong mampu ngono. Kon mang lak tak
takon, jalukku apa upama sida? Tapi aja larang-larang. Mobil duwe mbae apa piye? Ngeten iki lho, Mas. Gak romantis kowe Gak iki. romantis. Pripun belas Bapak? lho. Jenengan takon iki coba jenengan contoh iki. Sing tekok sapa? Niki takon niki. Heeh. Tak- Kowe pengen nopo Yayi? Kula nyuwun mobil Kang Mas. Sesuk bakal tak pinangkani mobil teko ning ngarep omah. Lanangan apik ya ngene iki. Ngaten nggih. Timbang raimu, Kowe ngono apa diajeng? Mobil Kang Mas. Wah gampang ben iki kok ngadat ya. Ora apa-apa berkorban demi teman ra apa-apa. Wah, sange. Mung tansah lewo ngeling ana rikala jaman Sliramu nate Tak teni suaramu lho. ngendika Aku sesuk gila to rasane. ya Karo bojone dhewe. Kowe kok rasa ngene-ngene mbok biasa Saking sayange. romantis nggih Mas. nggih. Romantis. Ya apa sih kon niku? romantis kok gila-gilu kaya Nadong pituduhing Gusti Wong ayu bojoku ngene iki padha cilike romantis mesra-mesra ora kok bendina nesunan Lho iki nesu iki ya romantis yo. Aku ning gone nek ning omah ora tau sayang, ora tau. Kene teko paling aduh Kang Masku pulang, aku ora. Lah piye? Aku teko. Cuk, kabur. Hei! Ngene iki ya paling Yonan ya to. Kalian tidak kasih sayang, Lah, disempeti kembang mawar, kembang melati. Lah bojomu Kembang api. Sirahe bledos. Sik, selane nggih. Niki saking anu, heeh, Wilujeng Dalu. Niki saking Pak Pras nggih wau. Pak Pras. Nggih, nyuwun gedhe.